Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nelongso rasa rasaning tangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gending tresno gawe kangene atiku tansah eling aku sliramu. Kari rasa kutuli langgonmu nrimo lilakno aku nyandeng priya liya Ra kerasa wis windu nggonku ora ketemu kebuka atiku krungu suaramu. Aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tak tulis lakon tresnamu ning gendeng katresnanku tak tembani saben kangen wuyungku ngelayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa yandeng aku wong bisa nyawang tumetes eluhku mbrebes mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni. Bakal dadi cerita tresno waranggana. Ra kerasa wis windu nggonku ora ketemu kebuka atiku krungu suaramu. Aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Ning gendeng katresnanku tak tembani saben kangen sliramu sak tenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi
kumrebes milih ana pipi apa tresna iku pancen ra kudu duweni Wis lilakno aku Kang Mas wis cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono matur nuwun sami-sami.